dibaleni. 2 kali aja. Coba wae apa? Kita api mau. Halak selendang biru. Halak selendang. Selendang biru. Selendang. Selendang. Dan sing kok pate. Biru. Ngenai hati. Mau ratakan, ayo. Ayo, iki sing kira iki ngaji Allah, ayo. Allah, ayo. Sik rok lu. Selendang biru. Malah kayak Jamil. Allah. Ayo sekali lagi Mbak Tuti. Tatapan wajahmu selendang biru. Jajal suarane anakku wedok iki putrane Pak Marsudi Laras kaya apa Dek, ya. Nggih, apa lu unjuk dalam di Pak. Ini juga sih itu. Sani roto. Nggih. Apa? Ono pirang sasi untuk Mas Guru? Pun tahunan iki, Mas. Tahunan. Kan ono sih dicor pisan. Itu somah itu. Itu somah. Nah, ya kari nggoni. Iya. Omah apa sing kena jajan lunga? Ayo. Mutiara, merasakan panggung perdana di Madangkara. Teman sangat Pak. Teman nggih. Dari acara ini. Nggih, syukur. Sampeyan semester pinten? Nembe semester sekawan. Masya Allah, semester 4. Sing ndi-ndi sampeyan? Nggih. Nek Mbak Tuti wis ondol-ondol kan. Nggih, wis senior maksudnya. Nah, ya. Ayo kok jangan ngrasani ya. Malah bukan bayaran iki. Boten. Betul ya? Boten. Kita lihat kurang ngono ndang guru tambah ngono kuwi. Ya mesti nyuwun nek. Nyuwun ya. Iya, syukur. Kok sing temu ndi? Kenapa Pak Tengekos? Siapa ngerti Mas Bukesi lagi sibuk ngurusi Wisma Rangkong kok. Panu Pak saya sama yang golek sinten aku bisa berkunjung ke tempatmu. Ya yang pentingan pembuli kampus, pengurusan bulan. Ndi? Bukesi pripun iki? Napa perlu jawab? Yo jawab ora apa-apa, Nduk.
Aku ini berbuat apa mesti dipangisoni istri. Iya, ibu ki santai kok, Nduk. Bapakku ki wis bagine ibu ki wis tak liyarke. Oh, daripada kikiwan aku ya. Tak apa. Isi. Isi. Iya, sing anu nggen apa teh rektorat apa sing nggen anu tari kae. Cerak masjid. Masjid. Ya ampun, dadi mendino turunmu nang kali Posodo kae. Iya. Nang masjid kae. Oh iya. Solekah bener usali solekah. Oh soleka. Oh iya. Amin. Urung lho. Meter papat kok soleka iki suwi-suwi wo primi kromo. Triki kromo ayo. Triki kromo triki telu, wong kromo iki circle, dadi telu circle. Kok jadi kayak dari paham tapi jembalan mboten wonten. Jodoh takon. Takon. Wes menang. Mau yang makan kok anu sawan kok sanggar. Nggih. Karo sapa? Kali Mbak Wino, Mbak Birgita. Sing ngejak sampean sapa? Bu Kesi. Liwate? Lewate tol. Kenapa kami? Ini kenapa? Ya bener 100 kowe. Iki kena iki ayo. Kena dikaryakan kena iki Pak Gareng iki. Kowe tare bener liwat tol, mosok liwat gundulmu. Tegese Bu Kesi memberi amanah ning sapa terus ngabari sampean lho maksudnya. Sinten nggih? Langsung Bu Kesi ya. Nggih. Terus yang mari kenang-kenangan mau perhiasan sampean lho. Nggih. Kok sampean duwe apa? Bestik apa sih? Apa kae? Nggih, kalau damel sekecil karya. Oh karya. Aksesoris sinden malah. Oh ngaten. Komplit ya. Nggih, dereng namung melati mawon. Melati. Alhamdulillah malah viral. Viral. Saya niku. Iya. Berarti lek viral ini karo dalang ngaji terkenal ndi? Tanggane kuwi lho. Ah iya. Anu lelakon iki, mari kudu guyu. Wis ora apa-apa, Nduk, muga-muga kerasan ya, Nak ya. Nggih. Ya, nggih. Apa nggih. Langsung ya bis ya langsung ora. Duh. Coba cek sik men suarane. Oh, mentalis jadi biasanya rombongan anyar ini aku tuh mak pipis ya lagi langsung jadi ya percaya ya kulit namanya kemana kan lho? Nggih, tapi dikasih aja. Oh ada oh iya lu pun ada kiai ada Pak Marsudi yang ngomongin di itu di anak-anaknya apa-apa api ayo terus ada dikaji deh ayo yuk selendang ayo Selendang biru, selendang biru, amung ngenaki hati. ojo malu duit no, diblosok nih biasanya caranya amung tuh biasanya dia baru ngambung ini malah amung mau rapatkan hati Meratakan batin setiamu. nak tuti dewe, ayo suara gede, ayo Kenapa harus saya, Pak Yoyo? kenapa harus saya balik? Kan ada yang lain, Pak Yoyo. Orang aku yang mau itu ya kan ada satu saya udah lakuin mau Mas Dar, jangan begitu. Kilingin dulu. suwi lah lanjut Mas Dar Mas Dar yang enak, Mas Dar. Posisinya. Ya, Mas Gendar itu posisinya harus enak dipandang dan rapi, gitu loh.
Nanti bojone kok betah. Omahku mesti aku guru. Dikasih kita ngomong ngambek. Ah, ya mula ngopeni pitik doro. Yo. Gede. Dari suara karena kamu gede. Tapi kalau saya besar suara saya nanti gimana gitu kalau Anak engkau, mau lihat orang cilik podo gimana lo? Gadang saya itu masih sempit Pak Yoyo. Iya. Ayo gede. Iya. Belajar makan yang besar-besar ya. Ya. Selendang Ternyata enak yang besar Pak Yoyo. Iya menurutku. Iya. Ini enggak cinta nih ya? Coba kembali ke Tiara. Ini aja kembali ke sini. Tatapan cincinmu Nah, luar biasa. Waranggono tatah cikruk yuk pak mok 6 merantasi kabeh penggiring cikruk. Karo ngono ya karo batine sumber kok presentasi jalan kok. Iki Joko ngono kuwi lha terus kula mau ade niku. Wah niku dadak kok ngopo banget. Luar biasa Madangkara jangkep sowan wonten ing dalemipun Bapak Suwito ingkang nggah wonten ing dusun Nyumput Purwosari Babatan Ponorogo anggenipun tasakuran ulang tahun perkawinan Mas 50 tahun sembangun katresnanipun sembangun sami kalian Mbah Supron menika tahun ngajeng menika insyaallah nggih ulang tahun Mas rencananipun badhe ngundang wayang orang Sriwedari sak pengrawite pisan nggih komplit pokoke lah golek dino praene lak malam Senin sok wayang wong malam Senin boyong ning kita wah luar biasa monggo borong Mas Imam kata-kata monggo borong nanti pun ngopeni bincang wonten ing Kang Jati Blitar kita masih mengalami hapus tipu boten nggih sak menika ngaturaken ingkang nuwun sewu kangenanipun Bapak Suwito menika jebul babakan ingkang seger-seger pamane kaya tayupan men napa niku Pak Digareng men jumeneng ditayuke apa kae jenenge yang cara trakinan sak malah lali Nino ya Pak Ijeng miring kuwi ra metu lapak kita ina ayo tapuk ayo ijeng miring nggih ayo ijeng miring monggo Mas Teguh Palur kula men jumeneng Pak Gareng nggih kayaknya sekali ya.
kalian Dik ya Bang Dik. Ayo. Sekalian aja dikaru yen rati empet Niki nggih kasanah budaya kok Mas Gareng. Leres Pak, sing miring kasanah budaya. Nggih. Wonten saking niki kaya dene wajib Pak. Ngoten nggih. Nggih, sing miring ngeten iki ning mriki klangenanipun Pak Suwito. Leres wau sonten kepareng-pareng dawuh, kula nu seneng sing tayupan apa niku lho mijin-mijin garing napa-napa. Anu sing miring Pak. Sing miring nggih. Sing gareng Nggih. sing miring Pak. Sing miring. Nggih. Iku malah mboten mung remen paring dawuh. Nggih. Paling dawuh ngesaki jeng miring mboten ning wanci gara-gara maupun ngendika panjenenganipun Mbah Suwito kepareng badhe minggah panggung badhe nembang piyambak. Estu niku. Lah kula niku mboten nate kok cucuk tumbakan, Pak. Coba dudukan. Terus cucuk Nggih. tumbakan. Nggih. Alhamdulillah nang ngaten. Nggih. Kok monggo diaturi. Lah saestu ngoten iki. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Suwito menawi kepareng badhe tindak panggung, lho pun siap. Nggih, monggo. Monggo kula sasi wanci Mbah Suwito. Pinanipun menapa Pak? Nggih, anu apa niku? Pujiku ya betul ya apa? Pujiku kelanggenyo. Budaya ngeten iki ya, Pak. Nggih, Pak, ngertos ngoten wau sonten nggih limbuhan kula aturi. Estu kula mboten ngertos. Yo duka ingkang kata, Pak. Jeng limbuhan jenengan kula aturi minggat. Nggih. Tambah kelih mangke. Sesasi meneh, Pak, sesasi meneh. Nggih, nggih. Sugeng enjing, Bapak. Nggih ngagem ning. Nggih. Iki pun mungkin lho, Pak. Mboten mungkin jenengan unek iki. Sugeng enjing Pak Suwito. Nggih. Mugi pinaringan sehat. Wah, ini. Dengan menang-menang, kok apa? Gablus. Nah, Loh, nembang. Nggih. Nggih. Pak, sakit bayar. Yes, bareng. Nek sakit kan dicontoh, Pak. Leres. Tegese wong tresno ki ora kudu datang kumbal swara aku cinta wayang, ayo kita lestarikan wayang. Ning meneng anteng kaya beliau Bapak ngerti-ngerti nanggap. Lho, ngeten iki. Suri teladan nggih. Nggih, suri teladan. Niki dadi ganjarane jenengan mapanipun swarga dasar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Amin.
Terus Kesangetan. boten Pak. Pancen kok nanggap wayang niku ganjarane swarga nggih Pak. Iya ya. Terus? Oke Pak. Nggih. Niku promosi. Lah niku lanten panci magrib ndang sembahyang menyang kali nangki nyanyi ngotimbung. Mati urip nang kapal wayang, so yen mati munggah swarga. Ngoten Pak. Ngaten iki repat cekap mawon. Gandeng kula niku mboten saged, Pak. Saestu. Berarti senakalmu garen. Permendakan wayang. Ning kula niku mboten saged nyanyi, mboten saged tepak. Nggih ngaten Napa Pak. malih joget. Niki ngaten, nyuwun sewu. Ampun saya Pak. Ngaten. Nggih. Iki mangke kula nyuwun gede. Ah nggih. Nggih, Kenapa? pangkur lombo. Pun ganti. Biasanya tambal ban. Lah kowe ora. Iki nyuwun pangkur lombo. Monggo ingkang ngersakan apa ingkang ngasta kula namung ngaturaken aku niku. Ampun monggo Pak, panjenengan pun kagungan kamardikan kewenangan penuh mutlak. Nggih. Pun bayar kita Pak nggih. Pun Pun aku. niku pun menang badhe ngersake sing pundi pun monggo Pak. Nggih, monggo Pak. Kula nabung dherek. Lho ngeten, janji kok jan prasaja. Nggih. Saestu iki pangapunten iki. Nggih. Dewe. Masoli ala Muhammad. Wah, perlu dewe kasih. Arek Jawai. Pas. Bareng ra duwe. Bareng ra duwe. Nggih. Pak, boten kula pun. Ah, napa Pak? Ayo. Pun sarwa kathah jenengan sing maringi suatu ngeten iki sing. Ala nggih pun nak maksa malah jam. Bola-balik copet ora. Matur nuwun nggih Pak. Nggih. Nggih pestinipun ingkang dipun paring-paring kathah wau Pak sing asih Pak. Nggih, wong sing paring kathah sinten? Bu Kesi, nggih Bu monggo. Bu Kesi. Aslinipun nek ngamuk rokok apa Pak tulis nembang. Oh, bukan nggih bijaksana. Apa iso? Kalau iso, anake bare kok ayo. Coba. Mbak matur nuwun Mbak. Mbak Baswito nggih. Matur nuwun. Nggih sehat selalu Mbak Suwito kalian Mbak Putri, Mariati sembah nuwun katresnanipun mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Iya, Reng. Nggih Mbak niki kudu digenahke Pak niki nyangkut urip Pak. Lah kok iso? Niki saweran kok akeh men kowe pira nika iki kudu digenahke iki saweran apa pelunasan niki? Tong yuta saking Mbah Sri. Oh, tenane lho. Nyicil 200 Pak. Dijangkepi napa? Mboten, mboten. Kula niku ninggal kok krama, nungkak kali jenengan nyangkepi. Nggih. Niku riyen nggih pangkur kumbu. Ayo. Lombo, nggih. Lombo biasa. Ono mripate mendono ngono. Pangkur irama. Pangkur irama lombo. Nggih. Nah, sing ngaturke Bu Kesi, soalnya pun beles 500 niku. Iya. Belas 500 nggih. Nggih, monggo benang nggih. Enggak, monggo pangkur lombo pambute Pak Suwito ya. Thank you.
Alhamdulillah lunas dawuhipun Pak Surito. Inggih. Layananipun menika Kawuh leres.